Lah nek aku ya ora sedekah ning bojoku sedekah. Ibarat kata tangan kanan memberi, yang kiri jangan sampai tahu. Berarti bojomu oleh rahmat. Berarti pegatan karo aku. Piye to? Biasane oleh rahmat. Maksudnya ora ngono, Mas. Wong nek sering sedekah kuwi bakal oleh rahmat. Lah iya, lah engko anakku melok sapa? Lho kok anakmu melok sapa piye to? Dari bojoku oleh rahmat. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti bojomu oleh rahmat. Lah iya anakku melu sapa? Nah aku iso golek. Piye to Pak Ki? Maksudnya ngene lho Mas, wong nek ngono kuwi oleh ilham. Waduh, lagi sing bener sing ndi? Mah wong loro lho iki. Rahmat kok ilham. Nah ilhamnya tak wireng. Maksudnya ora ilham ngono Mas. Wong nek piye to uripe pengen kepenak lah, bojomu berarti oleh syafaat. Aduh, mah diku bancan. Wong telu. Rahmat, ilham karo syafaat. Kuwi kok dadi papat. Lah sapa? Aku melok. Tak tapuk tenan kowe omonganmu kok. Pak pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Ini awak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ya ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Heh? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Ya ora. Gombal digoreng doyan. Brakas. Asli brakas kok Truk. Piye kuwi? Iwak pitik entas doyan, Mas. Ora. Gombal digoreng Doyan. layang tur kuwi sak lemari entek. Gombal digoreng malah ngemes.